Sore iki aku ape masak kecipir dicampur tahu, goreng tempe, goreng pia-pia. Bumbune biasa guys, lombok, bawang brambang. Iki tepung kanggo goreng tempe ya guys. Pertama-tama manasnya minyak ya guys, nggo goreng tahune. Goreng tahune sampai setengah mateng. Tapi enggak ini moro tua kan jaluk juga kayaknya ini guys. Karena bawang lombok nyemplung. Kita banyu sithik. Dibumboni uyah, masako, micin sithik, gula sithik ya guys. Diblek-blek. Iki tahuku sebelah wis mateng diangkat ae guys. Menul iki niku ya wis mateng guys, diangkat mesisan. Saiki genten ngoseng cipirku mang guys, brambang, bawang, lombok, tebu, diserangkan sreng. Cipire bar tak umbah ya guys, langsung disuntek. Ambune lanjut tahune mlebu. Uyah, masako, gula, tambah banyu sithik, ditutup guys ben mateng. Kompor sebelah nggo goreng tempe, panas di jeburna. Aja lali diwalik guys ben ra gosong. Oke guys, diangkat gorengan kedua. Sebelah oseng aku cipir wis mateng guys. Genten goreng pia-pia. Pia tempene wis mateng, osengane wis mateng. Iki wis nyawi sego. Ayo maem guys, piringe ndang dadi jupuk dienggo maem. Pak bojo melok mangan neh guys, ndek mang padahal bar mangan mie lho. Mangan neh anggere mateng.